Ono pijes ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe durung ngerti. Bungaing lair karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti to marane. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lair. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lair, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng laire iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping celingak-celingu. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk bono picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho wis tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep jane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen brana picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine.